Nggih. Monggo kakean gunung tanpa guna ngaturi Mas Gareng Wayang Wong. Nah, iki wayang kulite praisik. Nek perlu dipendhem sik wayang. Oh, mangsane dipendhem lho ning anu lho dipendhem tunggal sak kotak ora sudi. Kaya nang kene iki karo ndelok. Waduh, ndelok. Walang kekek. Walange kantung. Ayo, Mbak. Lagune gagerak Jawa Timur ning cakapane di sundakaken nika. Disundakake ya kepenak ya Mas Gareng. Nggih nika memberi contoh diatur patuladan lagu mawon saged bersatu apalagi manusianya harus lebih bersatu. Lah iya. Nggih. Wis to wong rukun iki nyuntuh gamelan Mas Gareng. Nggih, leres Pak. Leres. Nang jabare Mas. Gamelan lagi gamelan niki sing tak karepe gamelan dumadi saka prunggu ana, nah saka kulit ana, saka kawat ana, saka kayu ana. Niki sing diarani Bhinneka Tunggal Ika, Pak. Lah, bermacam-macam bahannya tapi bersatu dalam bentuk gamelan. Nah, niki sing jabarke di antara 4 pilar kali gamelan niku sambung rapeti napa? 4 pilar niku lak Pancasila, Undang-Undang Dasar 45. Nggih. Lajeng niku diwalik itu mboten, Pak? Monggo, waton papat. Bhinneka Tunggal Ika NKRI. Leres. Niku Pancasila dasar, Pak. Dasaring gamelan niku jelas, Pak. Nggih. Pelok slindro. Nggih. Niku pun genah harus pelok slindro. Nggih. Lajeng undang-undang dasar niku utawa undang-undang niku hukum wong nabuh gamelan niku enten aturane. Terus antawisipun wonten notasinipun yen sampak ki ngene, yen ladrang ki ngene, ketawang ngene niku pun enten hukume dhewe-dhewe. Terus ewadene Bhinneka Tunggal Ika nggih menika bahanipun. Nggih. Bahanipun nika perunggu wonten, kayu enten, kulit enten, kawat enten bersatu menjadi sebuah gamelan utawi NKRI. Niki dadi wujudaken 4 pilaripun seni niku nggih gamelan niki, Pak. Nggih. Yen 4 pilaripun RI utawi negara kita Pancasila, UUD, Bhinneka Tunggal Ika dan NKRI. Nah, jelas. Mulane bangsa utak-atik ngoten niku pun wong kula niku hidup pun kula utak-atik kok, Pak. Hidup diutak-atik. Ternyata hidup miturut wawasan kula nu terdiri dari 4 golongan, Pak. 4 golongan niku napa? Hidup itu 4 golongan. 1 niku pandangan hidup. Pandangan hidup. 2 pegangan hidup. Pegangan hidup.
3 perjuangan hidup. Perjuangan hidup. Keempat meniku apa hidup? Apa urip? Nah, aku tak ganti mic Mas, ora enak ya Mas. Gua udah atik ae. Nggih. Menawi pandangan hidup niku kelompok manusia yang umurnya akil balik sampai ke umur 25. Niku disawang wis urip. Nyawang tok mon hidup, Pak. Pandangan hidup. Pandangan hidup mergo menungso sing umur semonten niku emosinipun tesih menggebu-gebu. Nggih. Ewadene pegangan hidup niku wong umur 30 nganti 50. Nggih. Niku kudu kepengin hidup mon kudu nganggo pegangan. Tegese wong urip niku kudu nyambut gawe kangge urip. Nggih. Pegangan hidup pekerjaan. Res. Ewadene perjuangan hidup niku yen pun umur 50 tahun nganti 65. Niku mau hidup mon berjuang mati-matian. Nggih. Mergane wong umur semonten niku pun boten produktif. Oh. Jadi perlu perjuangan hidup. Ewadene apa hidup? Nggih. Niku wong umur 70 munggah niku. Nggih. Niku apa hidup yang pun diparingi umur dawa kudune ya kudu ngerti apa to tegese hidup iki. Nggih. Ngoten. Keterangan sampean niku iso dienggokke ning ya iso diluruske. Nggih, gumantung pola berpikiripun Rama. Res, nggih. Ya niku kula nggih niki tontonan nggih tuntunan nggih kula aturke sing lurus-lurus mawon. Mboten beda wong duwe kegayuhan. Niku ngenten landesane. Napa Rama? Sugih sing tanpa bondo, sekti sing tanpa waji, mluruk tanpa bala, menang sing tanpa ngasorake. Sing wekasan weweh tanpa kelangan. Niku landesane wong duwe kegayuhan. Dari sugih tanpa bondo nggih, Pak. Nggih. Lah pripun? landesan tumrap pribadi gitu, pribadine wong urip niku kudu sabar atine, sareh pikirane, lan saleh tumindake niku. Nggih. Kawruh Jawa niku komplit kok Mas Gareng. Oh, nggih Pak, gumantung sinten ingkang badhe purun ndongkeli kawruh Jawa Nggih. Dadi pimpinan nggih enten landesane. Napa, Pak? Landesane siji nganggo sipating ratu, loro sipating pendhita, telu sipating petani. Niku nek wong sing dadi pimpinan. Oh. Sipating ratu niku wicaksana, hambek, adil, para marta. Yen sipating pendhita niku waskita, prasat ngerti sadurunge pinarah, niku pendhita. Nggih. Sipating petani niku lugu, jujur, tur ora nggih mangsa niku petani. Lho. Niku landasi wong dadi pimpinan ngoten niku kudune. Nek wong kula niku mboten pimpinan, dadi kula niku mung duwe landesane wong urip teng alam donya tok ngono, Pak. Napa landesane? Kula landesane urip teng alam donya niku dina Senin nganti Minggu. Nggih. Senin niku saka tembung senenga marang unen-unen. Dadi urip teng alam donya niku kudu gelem nampa pengajaran utawa kritikan saking tiang sanes. Betul, mula ya kerep anu ngomong tausiah. Tausiah. Selasa niku saka tembung selakno ngamal marang sapa-sapa. Yen duwe bondo aja dienggo dhewe iso-iso ya kudu didumke marang wong sing mbutuhake. Bondo jenengan nggih sing didanakke niku wau. Nggih niku Selasa. Rebo kerepo sinau ben ora bodho. Weh. Rebo. Nggih wong belajar niku tidak terbatas umur sampai ke negeri Cina pun kudu dilakoni. Niku Rebo. Rebo. Kemis luwih becik mingkem tinimbang lamis. Weh, ladan. Yen pancen kowe ra seneng malah meneng tinimbangane kowe terus gembar-gembor ternyata mboten seneng lak dadi munafik, Pak. Leres. Jumat niku jumbono marang atimu. Yen A ya A, yen B ya B, aja ning ati A metune Z niku kliru. Nggih. Sabtu insapo barang sing wis kewektu, yen sing wis kewektu niku kleru enggal-enggal insa. Njaluk pangapura. Minggu niku tanggal abang prei. Nah, ra apa to?
Pun elok ngelmune Gareng. Lho lah, lho tekno tanggal abang nopo kan mlebu. Iya ya. Wa minggu nu minggirana barang sing ora piguna. Dados sing mboten piguna ya ora usah dilakoni, ora usah digunakake. Wajib disingkiri. Singkiri niku kula sing gampang-gampangan ngoten mawon, Pak. Nggih. Wong urip pisan niku penuh dengan masalah. Oh, terus jadi jangan sok cari-cari masalah. Kalau toh menghadapi masalah besar harus kita kecilkan. Kalau menghadapi masalah kecil hilangkanlah. Kembali lagi jangan sok cari-cari masalah. Tapi kalau toh mendapatkan masalah, hadapilah dan selesaikanlah biar hidupmu tidak bermasalah. Jane pegadaian Gareng. Leganan kok Pak, pendak angger mboten enten tanggapan sepi nggih sabone mriku. Gandeng. Mula nggih ngaten Mas Gareng di manage sing becik. Nggih. Marga seniman seniwati sing mensiun mboten enten. Ah, nggih. Aja kok terus golek entek ya aja. Turai dar dicelengi untuk hari esuk. Walah bojo kula nu mboten mung trima nyelengi genjiki barang kok, Pak. Dadi duit-duit cilik niku lho, Pak. Ya celeng luwak duit gede, celengan duit gede, sing duit cilik niku genjiki. Nek kira-kira raman ya dititipe nggon bank, ditabung ten bank. Kula luwih enten bank mboten titip, kula loske, kula nehke, Pak. Nggih. Nggih wong niku pancen termasuk dana kok ten Bagjo to. Oh, lah kuwi. Mosok dititipke ten Bagjo ngono. Mboten nggih bank niku. Nggih, ya tapi carilah. Ya bank sing tanggung jawab aja kok. Percaya nggih, Pak. Nggih. Terus ampun kengguh kali iming-iming bunga tinggi ternyata nanti hasilnya jelek. Leres. Oh, percaya. Menika kathah naula ingkang kula tampi Mas Gareng. Nggih kajeng nggih, Pak. Tak bacok githokmu iki, Neng. Tekno wong liya ana nawale ya duwite nggo gareng wayang kulit kowe nggo apa? Serik. Lah tekno. Oh, wis diparingi karo Pak Bambang Pacul ya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Bambang, matur sembah nuwun Pak Jekek. Wah, jan. Dalu niki dipun rile dening radio streaming. Amin. Kalian video streaming dadi nek iso goleki gelombange iso nonton wayang langsung saking Tirtamaya. Nggih niki wong. Niki jangkauannya sampai di luar negeri. Nah, niki nggih. Sampai di Hong Kong, di Kuwait, Australia. Yang rakyat Indonesia yang wonten luar negeri nggih ningali lho dalu. Langsung malam ini. Langsung streaming menika. Kayak nonton televisi. Pun Nggih. langsung mawon kula nonton wayang kembang api nggih saking HP ya, Pak. Niki wau. Lah nggih. Wah, jan ketok. Kembang api sakmono iki lho, tak urip sesasi cukup lho kuwi. Niku bobote PD Perjuangan ngremenaken dhateng warga masyarakat. Nggih, wah kula kinten niku mau enteke kembang api terus treke bredos ya, Pak. Kembang api kok diwadehi truk niku pinten mawon niku. Lah nggih. Elak ta? Nggih. Wilujeng dalu Ki Anem Surata, kula nyuwunaken sarung jagung. Kados sedaya kadang kas FC wonten pundi kemawon wilujeng wungon saking kula Mbak Ringgit kas FC ing Hong Kong. Nah niki pun tekan Hong Kong gambare dhewe. Nggih. Teng Hong Kong iki kula dicerita, Pak. Pripun? Dolan teng Hong Kong niku panganan nak bingung teng mriki sing padha karo panganan Indonesia niku mung iwak bebek niku to, Pak. Nggih. Pikir kula wah iwak bebek panggang iki enak iki mesti. Nggih. Pun kula pesen iwak bebek panggang. Teng Hong Kong. Pun teng Hong Kong terus sak nalika kula batalke, Pak. Lho. Lah kok dibatali? Iwak bebek teng Hong Kong niku digantol kawat nyata dicampuke ndure niku ndas babi. Dadi mboten mangan babine nek ketetesan minyake niku dadi kula mengkorok, Mas. Oh, nggih. Nggih pengalaman kula nggih ati-ati nadyan ora mangan iwak ning ketetesan ngoten niku nggih risi rasane. Nggih. Wah, Pengalaman terluar ini kanca kula iso bahasa Inggris jare kae bahasa Inggris. nggih. Kanca kula niku njaluk karepe iki tanpa babi lah kok no baby. Terus tak perkara
anu ora karo bayi to. Lah nggih wong kula metu ke hotel pun nggih takon what outside. Apa kuwi? Lah karep kula dalan ten keluar niku pundi ngoten lho. What outside. Oh, saya kaya bal-balan. Lah wong mboten ngerti kok, Pak. Nggih. Nggih wong ya akhirnya nggih ngangge basa munyuk niku. Aku. Nggih, nggih bahasa isyarat. Nggih, nggih lumampah kok Pak. Wong riyen nggih dereken bahasa iso serawung sak donya. Nggih, leres. Mboten kok nama umum kula namung nyeritake lakon kula dhewe Mas Gareng. Nggih, Pak. Ngatasi ora iso bahasa Inggris pituk niki wedine sudah 5 benua pun kula ubengi. Nggih. Nek kula metruk niki nggih kanthi basa Jawa. Kata sing ndang nek telepon iki mawi basa napa Mas itu? Nggih basa Jawa mriko basa Inggris mboten gelem, terus kula nggih mboten iso. Bahasa Indonesia nggih ora gelem, njaluk basa Jawa ning terus ditranslate dadi di napa iki diterjemahke kali piyai mriko. Lah nggih bojo-bojane seniman ku badine nggih ngoten lho Pak. Nggih, lunga tanpa ragat. Oh, lunga tanpa ragat ora iso bahasa Inggris kuwi tekan luar negeri. Lah wong sing guru bahasa Inggris ku dari karuan tekan mriko lho Pak. Nggih. Nggih, mula anu ngati klebu paribasan. Seniman seniwati nek mulya ya kaya raja, nek sengsara ya sangisore kere. Nggih, mandore kere kok. Lah nggih. Ning bengi niki mulya kok Mas Garing. Saestu demi Allah kula mboten kok ngalem mulya bengi niki. Kopen Tarupe jembar, panggunge kuat, lampu kaya ngeten padange gitu. Konsumsi banyu mili. pun panitia niki le ngaturi daharan Sing maringi. sing maringi daharan niku wis seliramu apa miturut kekuatanmu. Langkung-langkung Mas Edi. Sumbani wah jangan kanthi bingung milih lawuh. Nggih. Sameja lawuh kabeh. Nggih. Lah iya. Kula malah isine mboten kepengin nganu wadahe Pak sing kula incer niku. Arta gomule. Nggih, wadahe buah lo lirik mon. Lah, Iki iya. suguhane komplit lho kari nari. Mas nggih Mas Gareng. Niki Mas Edi niku gara anu putrane wis gede-gede. Perawan di perawan loro durung krama kabeh. Pak Edi. Kali ngarep-arep Mas Gareng semen. Pak Edi. Nggih, Pak Pak Edi nggih. Ayo. putranipun sampun kinten-kinten benjang menapa? Kasih kuliah wonten ayo Jawa Mas Gareng. Lha mboten masalah, kajengipun ngene Pak, kajengipun benjang sios nanggap. Terus Pak Edi dipun aturi pajer rumi. oh di DP. Di DP riyen. Ya kok walik no. Nop nun Kudune sing DP niku Mas Edi teng sampean. niku kliru. Oh, Yen Pak Edi ingkang maringi DP niku gagalke sewanci-wanci mboten masalah. Nek yen Oh. kula sing ngaturi DP Pak Edi niku kudu dadi Pak. Lho, yen batalke- iki manajemen anyar iki. Nggih yen batalke kudu tikel pinter Pak. Ngoten. Piye Nggih. pengen ngekeki dhuwit ora nyambut gawe kok nyambut gawe dikeki dhuwit. Ngoten mawon. Pokoke wong nanggap kudu dipeksa kaya Ah, para kanca, kurang aturaken. selendang biru Pak. Wah, sarung jagung sedang biru. Oh, lagi jagung itu digandeng. Pelok pateti barang, semantenipun sulis Bu Rusyanti lajeng mangke kur digarap 2 kali nggih. Monggo. Iya.
monggo. Sembah nuwun sampun katur lakon sarung jagung pelok patek barang yasanipun Suwargi Ki Narsabda saking Semarang Mas. Nggih, leres Rama. Tapi sakmenika ora katang klungsu-klungsu derek Udu Petruk badhe ngaturaken lalagon anggitan kula piyambak. Menapa menika? Tasih pelok patepun barang. Nggih, Rama. Judulipun Selak ing janji. Wah. Selak ing janji. Yasmoron. Nggih, magapokan babagan bab kasemaran leres. Selak ing janji. Kula suwun sebelum masuk ke gamelan cebi garingan rumiyin. Dados vokal dulu tanpa instrumen. Kur Garingan pun titing cebi. Nah, tak tak tung tak tekedung tung gong. Aku wingi ketemu sing tak tresnani muni ning saiki aku randal beni wis digawa kanca muga mulya ora nyono jebul kok mentolo ora nyono kok ya tega mangka biyen kowe janji jare bakal sehidup semati jebul teger sliramu ngapusi nanging aku ngrumangsani saiki apa ta kang tak duweni aku mung narima nasib kang tak tampa muga-muga Gusti Aku wingi ketemu sing tak tresnani muni wis saiki aku randal beni wis digawa kanca muga mulya ora nyono jebul kok mentolo ora nyono kaya tega mangka biyen kowe janji jare bakal sehidup semati jebul teger sliramu ngapusi nanging aku rumangsani saiki apa to kang tak duweni aku menerima nasib kang tak tampa muga-muga Gusti paring pangapura. Niki magapokan ing bab katresnan bayi kasmaran. yen kula rungokke saire niku wong ditinggal nganu nggih pacare nggih Pak nggih. Nggih, Pacare malah wis bebojoan bareng pisan. bojoan. Wah, Nggih, mulane pacaran ki wong kei panjer. kok malah panjer. Lah ben mboten ditinggal golek bojo ngoten niku Pak. Nggih. Dipanjer. Nek tresno ya sing lahir batin aja mung tresno marga arep ngloroti bandane. Nah niku mboten kena. Nggih. Yen pancen tresno ya kudu lila lamun kelangan raga getun. Getun, waduh, nggih leres. Dadi ora harus ngomong tresno kok terus gawa gaji sensor. Sing Niku ditresno tidak boleh. pok, pok, pok. Nggih. Nggih niki wau contone mula yen
tresna nggih kudu sing kresna tenanan. Nggih, tekan temu sing ati. Waduh seneng. Ini bab katresnan. Nggih. Enten melih Mas Gareng, Bab napa? anggitanipun Petruk sing magaboan kali pelestarian alam, khususnya kehutanan. Enten Pak. Judule Titipane Anak Putu. Niku enten. Niku magaboan bab perkara seni-seni nganas. Wah, cocok. Niki sing niki nggih do apal Presiden kali Wirasara nggih apa? Insyaallah saged. Nggih kan bangun Pak, kan Pak. Betul sampean? Kula niku mungkin le bayari kok. Waduh. Rumangsane. Bendoro. Mbok Jabi kula nyuwun tulung dhateng salah satu Wirasara dipun bawani. Bawanipun dandang gula titipan. Sapa sing arep nyekar? Monggo salah setunggal. Pak Giarto nggih kenging Mas Dedi purun, Ki Dalang Saramadi saking Trenggalek nggih purun utawi kadang kula Mas Joko Hermawan nggih saged. Yang ana tulus, Pak. Nun, Tulus. tulus ngrebab mboten kok. Oh, rebab ta. Ngrebab. Lah kowe rebab karo kowe meh padha wertane irenge. Monggo salah setunggal. Suarane. Durung. Dereng. Kita hamong. Sapa iki Mas Gareng? Angger suarane kaya mandel ngoten niku Joko, Pak. Ki Joko Hermawan menika guru vokal ing SMKI Surakarta. Nah, Bapak Ibu gadah putra ingkang badhe sekolah wonten Sekolah Menengah Kesenian Indonesia wonten Surakarta menika Dwijo niku. Nggih. Dwijo Katon ya. Iki bengi ditunggoni murite kudu sing apik. Wong iki kula pameri, Nduk, kowe muridé Pak Joko nggih. Lah kuwi gurune Joko. Nggih. Monggo pelajaran Mas Joko. Caos Sing dhisik jenenge konservator itu lho. Iya, nek dhisik jenenge konservator, saiki SMKI. Disingkat Semaki. SMK 8. Oh, sangat. Monggo. Yuwa kelimput marang turun nira kang nyambung sejarah kewajiban kang satu ngupakara murid becik mamarati kau taman mamre bisa tulus rumaksa titipanira anak putu pinuti murid lestari Ya dikampleng balungane itu lho. Monggo. Ayo. ayo padha nindakno
maring manggo cinawi ketara raja iku bumi nerencana uga wis nganti dasar Pancasila alase isine iku kabeh dadi titipane anak Ayo budidaya selamat aja diremehke lembaga lestarike supaya bisa ngerti niki wau Mas Gareng judule titipane anak putu Nggih. pun dong dereng Nggih. karepe lagu niki mau Nggih karepe lagu sing enten teng Indonesia niku mboten duweke sapa-sapa ning mengke dadi duweke anak putune awake dhewe. nggih surasane tembang pun ngerti to surasane niki mau Pun dadi Pecetha suarane sinden pecetha nggih yen sindene niku rada gremeng Pak dadi ukarane mboten cetha. Yen Terus? bawane wae pun runtut yen sinden sing kurang cetha. karep sampean Nggih dibaleni vokal tok sing cetha gableng. aduh ya Sar. ajak wae pembalasan Wes, pokoke bengi niki kula dikeroyok sinden papat ora masalah. Gawe kan. Mosok nonton wayang nganggo gelungan. oh kudu kerep muni to Muni nyuwun ngoten. monggo Mbak sedaya sekawan iki Enggak, Bude. sinden kok apa sak pira suarane Loh, sinden mawon. Ajenge cetha. lho enek sing ngomong wani pira lho Wani. Yen pira-pira aku ora wani kok. ya dituruti ngendak angkat awake Gareng Bocah kowe. tak tak deng tak kedeng dunggang Kemari para Cinawi ketara raja iku Nusantara bumi nerencana uga was kalungkakan di dasar Pancasila alase isine iku kabeh dadi titipane anak putu prayoga budidaya slamate aja diraleke ya padha nglestareke supaya bisa nganti ron-tumurun anakku. pripun Mas Gareng Oh, empot ta? Lah, ora ngrungokke. Wah, iki napa lah dijak ngomongan Bayu ki lho. Ben nembang ki lho. Wah, mbok dibaleni meneh, Pak. ora sudi lho mangsane iki Ulate kok cekek demit ya. Metenten kabeh. pas dibaleni malah daerah Ajar bukan Bayu. Nggih krungu, Pak. Krungu. gandeng sampeyan iki kurang ngrungokke nggih saiki tak denda tak hukum hukumane ora tak leboki penjara ora tak jaluk duwite ora ning sampeyan mang bawa mang nembang dhewe mang jogeti dhewe ora kena diwakilke ayo monggo diawaki dhewe salah ora ngrungokke Nggih, wong kula niku dadi wong konsekuen. ha nggih Apapun yang terjadi kalau memang itu kesalahan saya ya harus saya jalani, ora usah mulek-mulek. harus jiwa kesatria Jiwa kesatria. salah diakoni salah Oh, wis kadung terus mangan. dandane aja dibaleni Nah, wis kadung mangan duwite pirang-pirang miliar kok ora ngaku salah. daya Perkara sing- nggih gentas perkara sinden kembang kowe aku dihukum. larang ngrungokke kok Lah Bayu niku kok boten dihukum. Lah wong sing njaluk baleni sampean dudu Bayu kok. Mbak sinden mbak Ciladan. Ya ora ta. Wong padha-padha anake. Kula kali Bayu lek kakek ngadi to. Weh. Oh nggih ta. Nggih.
Lho jenengan gawe anakmu nganti lali lho. Jan semprul ini. Kakang kalah di hari-hari ta. Sedulur papat lima pantet. Gas, anu pelak 6. Pelak 6. Nah, Tujune nggo begeder dhewe ya. waduh, Jan. Lapa lagu ini apa? Lho lah Trisirah. Terserah kok Trisirah. Lah ya wong laliran iki dosa muka kok, Pak. Jabi kula nyuwun lagu anggitane Swargika Mas Anjarani. Solo. Napa lho? Nyidam Sari. Lah aduh sarapan kula kok. Wah, jan kok kemelinti men iki. Lho lah kepripun Pak Ajaran ini nyuwun masukan kula. Bagus tenan kene. Rasa sebar ayo coba. Ayo. Nih do ngenteni swara kula kabeh, Pak. Lulus 1.000 nyoh tak serahi sampean. Lho. Sabda pendhita pangandikane dalang lho Pak, sepisan kudu dadi. Tenan ora bakal menyela-menyele. Sanggo sarapan. Ora kena salah lho ya. Nggih. Duh wong ayu 100.000 kok. Pepujane ngati Kudu sing apik. nggih nyatus. Iya no. Kaya ngene wong nandhang asmara Jan menghayati tenan iki. iki sing nandhang asmara tuwekan Pak dadi ngomong niku mboten wani banter wedi konangan bojone ya. Iya. Apa mung awakku dhewe bertepuk sebelah tangan mboten iya. diimbangi Pak. Lah iya. Sering aden. Nggih. Aduh dewa. Jan cekel apik apa mau? Napa? Hah? Arep ngomong cekok telek ngono iki. Apik-apik iki tetep telek. Do telek. Plok dhewe. Do dewa Jawa Besok kapan? Besok kapan? Katakan jejer lan wong abote golek 100 iki. Upama sira nakoda tanpa prawu sasangsara ing Jaladri Nyidam Saria. nyidame ya dikapet kene kok. Ya tak kira jenengan ngiwangi kula. Rahasia aku ngekei satu sok ngewangi. Nyidam Saria. Bawane lulus. Lulus Nyatos. bawane. Kok sik tau ngrusak jogete sak nembange. Urut diayang arep nyaruk. Oh sik.
Nyeket-nyeket riyen to. Wah, rasa. Untuk separuh barang ra dibayar. Ayo. Anu nembang karo joget. Tak kira numpak perahu layar. Nggih, pun kok tataki. Irama siji, ayo sing gayeng, monggo. Ayo cah. Karo Bayati barang cah. Wah, CS iki rebutan teng Pacitan rebutan kali kula, Pak. Apa? Wedokan. Jan. Rebutan nomor telepon karo aku. Aku ki nang ngene kuwi wedok Bayati Bayati. Wah, kesaut tuwekan kaya ngono. Pakde, pakde. Aduh. Ayo. Upama sliramu sekali Lulus saking pendadaran. Kelak tenan. Doang toto kromo. Itu kok ora toto kromo to. nggih rampung kok, Pak. Ning tenan wah jan. Suarane apik, bawane, tembange apal. Wah jan jegete luwes ayo ya Nggih mboten apik cukupan kagem hibur masyarakat ingkang rawuh dalu. Leres. Jan, monggo Mas Gareng ditampi. Nggih. Nggih, anu hak kurang tak. Mbok cope anu napa? Nek sapi soalnya nek nyuara lho sapi. Suarane sapi. Nggih. Mo. Ya wis. Dikae kok emoh ya. Ngomong kari nampa kok emoh. Idam Sari kalah karo sapi. Inna Allah masobi. Mboten napa-napa wong kula niku wong nrimo panjenengan pancen durung rezekine doyak nggih mlaku. Nah. Mboten mung trimo mlaku ngono ae dhewe pun mboten iso nututi wong pancen mboten rezekine pancen duduru jodhone kula raya nggih mboten kecekel. Lho, tekan ngono apa ya? Lah niku aja kula raya mboten iso lah mboten jodoh kula to, Pak. Mung kalah. Lah wong kali napa dadak sampean muni moh ya wis no. Kalah karo. Lah suarane sapi ya, Pak. Iki gak. Apa suarane sapi iki no. Mo. Rapopo. Tak tambani Mas Gareng. Mboten kula ditambani Pak Edi gitu ya. Oke. Pak Edi mirsani kok sajake melas yo gareng kae yo. Alah, Duit satu diparingi Pak anu kok ditarik kembali. Kebanten. Wis, mulai dadi pengemis neh. Akhir yang menten pun mboten mandi, Pak. Iya. Mandine yang sore wau pun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula jindalu Bapak Haji Anom Surata badhe nyuwun sinom Mandarin dening Bu Darsini. Niki sing konten iki. Sinom cengkok Tionghoa. Nggih. Katur Pak D Supardi ing Gondang. Ugi katur sedaya anggota KAS FC. Wilujeng wungon, wilujeng midhangetaken lan mirsani nuwun saking kula Joko Sowan KAS FC Kuwait. Tekan Kuwait. Kuwait. Minyak Kuwait. Nggih, wis pundutanipun sinom cengkok Mandarin dening Mbak Darsini. Mbak bar nembang sinom Mandarin 100.000. Saka sampean. Nyuwun Pak Anom. Ya. Aku tak dikira awalnya Reng. Mboten Pak Anom. Monggo bar iki apa meneh mau bar swara sapi terus wedhus. Ora. Pokoke mang piteni kula trima Pak, ning Pak Edi mboten trima. Dur Pak Edi. Mboten lah. Ajenge. Pun kula ditambani suarane Mbak Darsini pun seneng. Wis ora tenan iki. Saestu Pak. Iki aku ikhlas lho iki. Nggih, nggih. Tulung di Nek perlu tak tambahi. Mboten Pak saestu mbok dipun paringe anak kupon panjenengan nggih. Wong edan. Catur Panor rukem. Monggo Mbak Darsini sinom cengkok Mandarin. Monggo. Ya. Dirungokke nek iki tambahmu rek iki. nggih. Jare kowe seneng iki. Ha nggih. Seneng lagu apa seneng Darsini? Reso muni aku kok. Wong tontonan ditonton megah. Kak. Kak. Aku tuwas nggawa sofa. Bayar ngono. Nggawa spribet barang rada ditonton. Bayar duite diasto Pak Anom mau bayar. Monggo. Oke ora apa-apa.
Iya, Rek. Iya, Rek. Sidan lho itu saweran kok tembang ya sekono kuwi. Ono sidan modar rek. Anake Bayu sok lho tanggung jawab kuwi. Sinom jane nikmat lho malah gawe kagete wong ning mirengke. Nggih sinom metune bareng karo barongsai kok kaya. Minta ampun tenan ya. Sing kok dikira radio sing rusak. Nggih. Ning niki lagu ngeten iki dibaleni ping 3 ngoten kula mboten masalah. Oh nggih. Wonten kula rawuh kali sinom mandare iki. Tenang. Oh, kok tak wis jeneng ning mboten Mbak Darsini nggih mboten apik kudu Mbak Darsini kok. Nggih. Kula diwet-wet ten Pak. Oh nggih. Ini barang langka, Mas. Nggih supaya awet tuh nggih di Air keras. air keras. Terima kasih sampun ngatur niki wau sinom Mandarin dening Cik Darsini. Cok. Ayo Cina kok ireng. Ireng nggih cok. Ya iki genti golek keringet Mas Gareng. Nggih. Nah, Ulujeng dalu Ki Anom kentun salam dumateng Kadangkas FC. Ingkang wonten Korea Dimas Mustaqim ing Korea. Para senopati streaming Kas FC, sedaya kadang Sri Kandi Kas FC Hong Kong. Ugi para kadang Kas FC ing Nuswantara sugeng mirsani video streaming live nyuwun tembang Sambil Kemangi. Matur nuwun saking kula Tari. Saking Tari. Saking Dem? KFC saking pundi no? Hongkong. Saking Korea. Korea kok yo sing kepengin Sambil Kemangi. Apa kono ki ra ono sambel liyane? Wong Korea nggo pedes akeh lho. Lah nggih sambel. Oh kangen kok. Oh nggih nggih. Nggih tombo kangen Mbak Tani nggih Sambil Kemangi. Dening Mbak Pahmiatin lho. Aduh. Joget dhewe iki. Iya no. Joget sih sapa? Ayo Mas Gareng ning joget apa Bagong ning joget? Bojone ngejak pengendang sing Banyuwangi asli. Nggih. Parno Wibakso. Leres nggih. Bangsa Sriwedari itu kabeh ngangge bakso. Bakso. Niku nggih bakso nggih bakso nggih niku. Nggih. Parno Banyuwangi asli. Maratuwa kula niku Ki Rusman Harjo Wibakso. Wibakso nggih. Terus Sardono Wibakso. Kata niku anu asma paringan nggih Pak nggih. Nggih. Di Parno nggih Wibakso. Wibakso nggih. Ini paringan ing Tangkali. Moga Cak, iya diaturke Sambil Kemangi. Mas Gareng joget ben mleter, moga iya.
Mbak Ahmiyatin. Pedes ra, Reng? Nun nggih. Pun pedes sambele. Fahmi niku pun pedes pokoke. Lah nggih. Ampun pulih kok sambele omongane mun pedes kok cah niku. Nggih. Ditambah orek-orek, wah saya hebat niku. Nggih saya remuk. Ayo orek Reng. Ya, orek. Jogeti Mas Gareng. Heeh, ya. Waduh. Sing ngendang jagal iki. Iya. Nah niku Sing ngendang sapa? niku penyakit darat bayi niku. Wong digendangi bayu kuwi nak bejo kemayangan masane. Bejo-bejo pripun nugelke usus kuwi yang ngendang. Ya orang gawe sehat kok. Yen ngendangi delok ke aku lho, yen kita kira-kira menggeh-menggeh iki terus tel. Dindek ngono. Nggih ngendangi ndegleng ora nyawang merem. Sing mbok tiru sapa ngono kuwi. Aduh. Iki tak pendeng nang nyangkut aku. Mboten sing ditiru pengendang endi ngoten lho, ngendangi ora nyawang ngoten niku. Mas Gareng. Nun. Niki rak sesmane Mas Joko rak enten. Nggih. Bareng Mbak Bar Sinem Bang Sinem terus Mandarin. Nggih. Bisi kan Pak Guru kula nyuwun atus niku Pak Guru. Kon nglatih kuwi. Kowe. Modiar kowe. Iso nglatih Sinem Mandarin tak bayar dhewe kok kowe. Tenan kowe. Oh kowe iki iso kuwi Sinem Eskimo. Eskimo. Anyep po. Monggo Cah. Rek gagrak Mediunan, monggo. Kula pun matur to, Pak. Lagi trisik mon pun ngeten iki. Iya. Mugi sak lapangan. Kaya wayang dienggo dolanan cah cilik-cilik lho. Arep tacepke jabut meneh. Tacepke jabut meneh. Aduh, sapa muni sipmo? Mbak Rusiati. Oh, titenono sok gedhe dadi apa kowe? Dadi ingen. Monggo Mbak Tersini, ya.
Ana kancane kasinan seneng kowe. Selawatan. Kisinan ya kasinan. Selawat pindah sapa? Kurang ajar. Piye? Gede cilik tak gedheke bar gedhe nglanges kowe. Kaya teplok nglanges. Lah ceno gawe-gawe ke kula. Pira borohe batu sing tuwa. Iki nek lagi rek-rek. Arep nguculi pun kleru wae. Pun gumyur niki. Tekak dhewe. Lagi mesti ditarik, malah tarik. Lah ngene tak lagi rek-rek ta. Nggih. Rak dereng jaipongane. Lho. Pripun para pirsawan setuju? Setuju. Ya, Pak. jaipongan. Sedaya setuju yen Pak Edi dereng setuju kula mboten. Setuju mboten Pak Edi. Setuju, Pak Edi setuju. Panjenengan piyambak setuju mboten? Tanggung jawab. Iya Mbak Pami. Bajing loncat langsung. Nah, ayo jaipongan ganti. Dikurup-kurupke mumpung salat mrene gareng. Iya ta, iya. Mangga. Ya terus wah nyenengke Mas Gareng panjen. Prigel. Dele-dele kok apik. Lho, waduh. Wis piye saka Pak Edi, Mas Edi lho. Matur nuwun, Bapak. Waduh.
Panjenengan jejimbat nggih pepudhen kula. Wah, jan kere diparingi ngantilin rewaca. Wah! Iki ora metu swara sapi barang iki. Ngenyek. Nggih, terima kasih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Nek ya kuwi bareng wis diparingi karo Mas Edi ya kudu disolawati ben slamet donya akhirate. Aku kleru. Iki anggotane Pak Anom sakmenake iki sing paling mandi ya sinden-sinden. Piye to mandi? Jenengan terpengaruh para widodari darat. Jane mboten pun ajeng rampung. Ora. Provokatore sapa to jane? Apa gara-gara kuwi cintamu tak tolak dulu piye? Cintaku tak tolak. Nggih-nggih kon selawatan. Solawatan wong diparingi Mas Edi ya. Kudu ndongake Mas Edi disolawati. Napa kedah selawatan to Pak Edi? Mboten lho Pak. Nggih, mboten. Piyai niku ngendika. Sik saiki ngene wae diploting anu para Pak Bersawan. Terus Bintor Sere setuju selawatan? Setuju lho. Pak, wong sing maringi Pak Edi tok sing setuju sakmene akeh lho. Lah Pak Edi ya dono Mas. Tetep Pak Edi dos pundi Pak Edi? Setuju. Iku nek Kupingmu iki bosok to, kenapa Pak Edi muni ngendika setuju kok. setuju Pak. Pisan kasih ya selawatan. Pak Edi setuju kok Pak. Lah iya. Jenengan mboten midanget setuju. Lah iya setuju. Setuju nggih Pak nggih? Ya. Gawe nak yasing sesopo. Ngombe sik ra apa, munjuk sik. Oh disyukuri Mbak Rusiati, syukur. Nggih. Cikono ngombe kaki. Kaki pur. Kaki pikun. Nah, dimunjuk sik. Pancen wong sakmene iki sing apik atine go kowe tok. Aku tadi sing apik kowe tok. Ora apik. Iya. Wah, jan ngorong tenan iki. Nah, wis tetep padang sagate saiki. Ora glegek ning mabek. Anggris njerit iki apik tenan iki. Ha ki wong ajeng selawat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pareng. Ajar ninggal weling iki. Mboten kepareng kula ajeng selawatan. Oh, tarep ninggal weling. Padi sukses. Lah semono nanu No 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 nane no nduk ndruk nduk ndruk nduk ketoprak tutuk. Iya. Padang rembulan rembulane tanggal siji yen kene urip lumayan saka kono kanggo ngaji.
Den. Repot yen dadi sinden salate wis mesti open sinden asmane bagas sini seragam salat lan seragam ngaji repote yen dadi yoga salate blas ora ana apa meneh sing tukang kendang ra tau salat seneng wedokan Allah Salah Mas Garing wong pengendang kemudine kok tak arani sing ora-ora lati kendang. pengendang niku sing marake sempal usus kula, Pak. Narik napas lho. Kok ngono kok seri. Seri ndi karo munggah-munggah iki? Seri ndi? Ayo katakanlah ya sejujurnya. Ora usah dadak pengen-pengen wis diparingi tamba karo Mas Edi lho. Ah, paringono lah nggih. Kudune niku nggih. Yang citrum to. Nyambut gawe wong loro ora iso citrum. Sinkron sitru. Sinkron. Oh nyambut gawe kok. Ning ambakan lho para kanca ambak menggih rene kon ngreyok wah samane ra ilang. Ya nek wis kon ngreyok wis. Apik. Setuju Bapak? Setuju. Kula mboten. Wis aku wani pokoke. Sapa? Sing setuju sapa? Sing Iki kali sekali tok. sing Pak napa sesuk pun mboten wayangan melih to kok sekali. Kok sekali. Ora lagune iki pisan tok wae. Pun to nek ngrek malah pulih kekuatane. Nggih. Niku wajahe kok ya niku. Nggih mulih-mulih nira dadi awu niku. Ya wong ngene pun gelem ngreyok pun iya penyenengke. Heeh, tenan aku yo tau menangi ya. Ayo coba sing seloprete. Nah. Tabuhe srompret kerira. Iki kare kita. Tak belum lisang kok keri. Kira-kira kurang kenceng tutuki tilang kok piye? Jadi ujungnya sentimen. Wah, nyambut gawe wong mutake kopi. Ayo di anu cedake mikrofon wis seleparte begitu mungal nul tadi. Trompetmu pilek nul. Lah sik ndek kare. Oh, lah nagane meler ngene. Enggak. Enggak sampe kelasam meler. Iki jalane. Nek meler jujupen dadi. Wah, kok busuk bae pol. Ayo, Cak. Eh. Ya. Ha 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 ha!
Siapa Rek? Cita geletak. Nggih, terima kasih Mas Gareng. Nggih, kula Wis gawe legane piyai Tripamaya sak kiwa Piyai tengene. mriki lega bojomu teko omah ngiler ya, Pak. Nggih, ya tekno. Matur nuwun ya, Le. Semule golek naga sing ora pilek ya. Wes. Suwek rambutmu. Arep tenang. Ya tau diubras kok iki. Takum lho, takum. Kayak gitu. Wis dina ora nyebul ki to. Kepengin nyebul ki rasane nang kene. Ya wis Mas Gareng sampean istirahat. Sampeyan nang turu rasa tangi selawase monggo. Pak diampun to, Pak. Kula ki sing kepengin ketemu anak bojo kok ora tohan selawase. Istirahat. Nggih. Monggo. Sesuk trompete tak tukune ya. Sak tabuhe lho tapi.